Iblis iki. Kok sunggokong lak ya munyuk to. Lah uduk munyuk sampean ki. Lah kok Sampeyan iki tapir to jarene. tampir. Keturunane tapir. Ora apa-apa, wong wis trimo karo kahanan kok, Dik. Lah ya ngono wis diedani wong wedok akeh lho Pak De. Sopo? Iki Omongno. niki Gak dikira aku iki sapa? zaman SMK. Loh, Wah, SMKI. SMKI boke danan karo Pak De Plontang. omongno. Amarga lucu, Loh. imut, Imut duda. duduk, Imut ki apa, Dik? ireng kumut-kumut. Ireng mutlak. Ora apa-apa ireng manis kok. Yo. Wis kowe leren sauntara pancen wektumu mau macet ana dalan Yuk. tol. Dalan Aku tol. arep muni iki riku he. Lah ngopo mergane? Ya tol kuwi nak dijikuk nggon surat Al-Fatihah Ihdinas siratal mustaqim. Heeh. Mlaku kang bener lan bener. Heeh. Oh, bojomu wae mudeng kowe malah ra mudeng. Wong kowe ora tau lerus ya. Gesen nang ngene gimah kok. Ya nak teh. Heh, Kapok kowe. sugeng dalu Pak De Tara. Nah, Pripun kaya ngono kuwi. kabaripun? Saya Apik. suwe kok ya saya ngrembaka. Apane? Brengose. Atau keroke apa piye kok le? Lho kan wonten garwane. Napa pareng Mae? Entuk tak bebaske kok ben ngajuki Kula sapa-sapa. kerokne ngangge napa? Wis karepmu. Apa meneh mung brengose ora dibebaske wong uripe dhewe diliarke kok karo bojone iki kok. Loh iki ki jenenge pernikahan yang saling percaya. Contone, Dik. Lah ya saiki lho Pak Toro dikon ning ndi wae Mak Siti percaya membebaskan meliarkan. Ha iya. Dandane Wong kok. asline dhek iki ya wis pancen liar ya to. Ting, bojone lek Plontang iki ya membebaskan lek Plontang Weh, apa. bojoku wis mati. Bojoku wis tak antemi kowe lho. Lah yo mulane kowe kan bebas. Wis karepe saiki aku bebas ngono. Bebas. Kok karepe atimu ora ngono. Ayo. Loh, bojone jenengan pun ngono to? Siji nyawa kuwi ming gaduhan, Loro. loro bondo ming titipan. Heeh. Pangkat kuwi ming sampiran. Mula nyawane bojoku disuwun karo sing kagungan tak paringke. Oh, iki jenenge apa Pak De? Ya kuwi kowe kudu pacar jatah. Jatah. Lah wingi sing tok gondol sapa? Meneng wae. Kae Surati. Surati biyen. Sing tok gondol numpak motor Sogun iki sapa, he? Surati. Surati ki sapa? Suratri mantra. Cak Kidul Buk ngono lho. Lah kok ayu men pinter menek mung golek Pak De. Lho wong jene meremajakan ki ya golek sing luwih enom, masa meremajakan kok kaya sing ngrebab ki malah entuk luwih tuwa, cilaka to. Ya. Nggih, Pak De Toro niki dalam rangka peresmian apa? Peresmian ketok ikut. Apa? Peresmian ketok ikut. Ketok ikuti piye? Ayo sunat kuwi. Sunatan. Ngetok pelempem. Oh, sunatan. Heeh. Alhamdulillah. Sing disunat sinten? Anu Dik Miftah. Yo, Dek Ki. Miftah. Oh Heeh. ini. Heeh. Saya lupa pamit nggih, Pak. Miftahul. Nggih, mugi-mugi Dek Miftahul Farid Zafran Khairi menikmati bentuk barunya. Semoga bermanfaat punyanya. Punyanya apa? Punyanya itu. Kowe sithik. Lah iki maring dedonga pemuji donga karo bocah sing disunatake. Nggih. Sing cetha iki bapake kowe wis tepung purung. Wis prisa purung karo bapak sing disunatke. Dereng. Biyayine selenggah ngarep ngagem kaca tinggal sing perbaklin. Sing niku to. Heeh, biyayine selenggah nang ngarep kae. Nggih, Biyayine sing perbaklin. perbaklin. Persatuan Bathuk Kincelong-kincelong. Kok ya ngono to? Ah ngono aku wani tekate aku wis lunas kok arep ngopo? Ting. Dalem. Pak Ahmad akan munggah panggung. Oh, injih Pak Ahmad. Niki Pak Amarga Ahmad. jujur ya, Nok. Nggih. Sing diantu-antu dina sasi, dina minggu sasi ngasih wektu iki iso kasembadan ming panjenengane. Lah mula kowe aku arep teges miji mboten nggih Mak Cange. Heeh. Sing dawuh Ndek Anting. Ya. Ingkang mengkugati kersane munggah pepanggung alang rumiyin. Betul. Syukur Nggih. bagi sekalian ingkang garwa Dek Eko. Garwane ingkang mengkugati sing kakung kuwi. Ya. Lah nggih. kuwi sing disuwun sing matah panjenengane. Asmane nang kene jenengane iki lho. Nggih. Nggih sapa? Nggih, Pak Ahmad Khairu jenengan saged mantuk-mantuk mboten?
Ayo kon munggah. Nah niku Lah bapake. iya, ha iya. Aku les matur sing ngagem kaca tinggal sing perbaklin ya iki piyayine. Oh nggih, Pak, monggo Pak, ayo Pak nderek minggah pepanggungan kalih kula dispoti kanca-kanca. Ya Mas, dulu ndak. Dulu. Alhamdulillah niki Pak Al-Fatihah. Ahmad. Lah kok Loh, Al-Fatihah iki Al-Fatihah. piye to? Adope penganten rampung kok. Ya iki sing dijabke iki ya ming sapa iki? Apa? Pak Ahmad. Abang Ahmad karo Pak Ahmad Khairi dan Ibu Destri Ekowati. Ya iki ingin matur dhewe karo awakmu sing diantu-antu ngen cetha dadine aku ra sinambung lati, ra sinambung ilat. Ya sampean yo sinambung ilat dira lati yo ora apa-apa. Ora apa-apa nek sing kagungan kajati ngen matur dhewe dadine ngen cetha. Iki lho ya Oh, ampun lah, niki lho wonge. Oh, kowe arep dagel ngen aku ra Mriki, payu Pak. ngono. Pak mriki Pak di tengah saja. Kowe minggir Mas Rang. Ora apa-apa minggir TKT wis lunas kok perlu. Aku kono dirahapi wong sing bayar sampean. Nggih, Bapakku purun kula rahapi. Ayo nganggo mik. Sugeng dalu Mbak Anting. Sugeng dalu Bapak Ahmad Khairi. Niki jujur sampun 1 tahun yang lalu kula Oh, niku nggih. nyidam pengen semerep sendan langsung nih. Oh nggih mbok menawi nek panjenengan ajenge nanggap kula melih mbok benjing taun ngajeng sunat melih jenengan. Nggih siap. Oh, Tasih lah. kedah Joko-joko kula siap. Oh nggih. Jenengan niku pengen weruh anting asline to, Pak? Nggih. Kula niku jan pun jijik weruh anting niku kula. Pak mboten usah percados kalih dalangnya can dalange niku mboten seneng kalih kula kok Pak. Makmiran Asline- suarane niku wah. Nggih, niku anting riyen nderek kula. Nggih. Terus teng Jakarta. Nggih. Teng mriko dadi apa to kowe teng ngono, Ting? Dadi dagelan. Dadi jagelan. Dadi penyanyi dangdut Pak. Penyanyi dangdut niku Bapak. laris terus sakniki dadi bintang tamu. Ting KDI nggih Pak nggih. Lida, Oh, Lida, Lida. Lida. Nggih. nggih. Kula riyen Lida. nggih murid niki, kula nggih di Pulau Soro Pak asline riyen Pak. Ora ten ngomong di Pulau Soro nak ya di Pulau ya ra. Oh, niku pun kula anggap bapak kula. Ning sing hati-hati duwe Pak Kai iki ora padang bulu e. Dan apa? Oi. Inje Bapak Ahmad Khairi alhamdulillah sudah berjumpa pada malam hari ini dalam rangka sunatan Bapak Ahmad nggih. Putrane. Oh putrane Bapak. Oh lah ya. Putra nomor kalih Mbak Anting. Oh putra nomor kalih. Nggih. Jokone pinten to Bapak? Kalih, Mbak. Oh kalih. Tasih senggel sedanten. Purun napa mboten? Alhamdulillah. Heh? Nika jokone teng mriko. Lih pertama nika. Wah. Berarti Pak putrane pun supit sedaya, Pak. Sampun. Nggih. Kalih Damel bapake melih. nggih sampun Pak. Damel melih, Pak. Nggih, Mengki siap. kan metu lanang juk supit ki melih. Yo nak bapakne ra mang-mang supit, cepet ke seriting kuwi padha wae. Inje Bapak niki mbok menawi panjenengan ajeng ngendikan damel harapan damel putranipun sing nomor kalih niki. Nggih, dunganipun ringkes mawon mugi-mugi saged berguna bagi agama nusa dan bangsa ngoten mawon. Utaminipun piyai sepuh kok kalih. Nggih. Khususipun orang tuanya. ngoten. Alhamdulillah amin jenenge donga wong tuwa ki ya mesti mandi nggih Pak Mlontang Betul. nggih. Nek ora ngandel, aku ndongake anakku ya ora mandi. Lah piye to? Anakku Kakan tak dosa. sing dosa ki pakne. Lah piye ndongakne piye? Lah anakku takut dadi bocah sing tertib malah dadi celemer e. Lah kok dari celemeri piye jane kuwi Nyolongi didik. rokoke pakne bendina ki. Loh, kuwi iki anakku iki mergo wong tuwa, didikane Nah. wong tuwa. Heeh. Lah iya nyatane nek berarti nek anake seneng nyolongi rokok, Heeh. jupuki rokok pake. Lah sampean seneng jupuki rokoke sapa? Bapak biyen. Ha ya wis padha wae. Lah, ya Jenenge anak iki generasi. ora beda dalange kae. Lah napa? Biyen gek bapake kondang takono iki lek Musri, lek Sukar iki seksi kuat. Bapakne niku mayang niku tasih cilik, Pak. Teng tlatah Keramas. Teng kandang niku nuntun wedhus dijak nonton. Napa ana kuwi? Kelakuanmu kuwi. Ayo muni kowe. Ambiyen tak kira kowe kok ya Ora biyen. iso. Awang ana pakne mayang kok nuntun wedhus nang kandang. Wedhus ora sandalan sisan. Kuwi anak dalang kondang kere aku ngono. Nggih, wah mangke riyen lah jenengan rawuh Dik Anting ki
sing diparing napa sing kang dipun remeni babagang tembang to lagu menapa lak matur. Nggih sampun kula sampaiaken. Oh, Nah, apa, wis jelas Dik? niku nada-nada tingginya niku, Pak. Oh nggih. Napa niku Pak De? Sik meneng kowe iki ya ngene Dik. Ya ngentos sing dawuh iki panjenengane wis paring dono sing ra usah diukur ning kok tak kei denda. Denda piye? Denda nyanyi apa ninggali. Wis ora iso. Ora mang gedumel kok. Juragan pekatik ya pekatik. Ya. Dalu menika ngaturaken mlijeng dalur miyen kagem ingkang mengugati kagem Pak Dalang. Nggih. Nika wonten request ingkang mengugati siji camping gunung versi Yojo Madura ingkang dipun tindakaken di Anting. Nggih. Siji, kaping kalih jenang gula versi Asmarandana di Anting. Nggih. Putra Nuwasan Nusantara. Putra Nuwasan Wah, lambe. Peh lambene piye to jane? Brengose dikerok sithik kuwi. Brengos apa wong ki langes tambal ban kok. Kuwi lambemu mung separo lho Pak De. Apa? Lambene sampean. Apa sing separuh guna disilih karo sing rebab ngono kok. Putra Nuswantara Versi ingkang nyuwun Mbak Musri. Mbah Faris menika swargi dereng kasembadan Heeh. ning kasunatan kedah menika dipun pinangkani leres to? Leres. Nggih nika ingkang badhe ngersakaken bae kang dipun kislamaken. Nggih. Ingkang badhe nylalirani mangke gentosan Ibu Waranggono ngoten lho Pak. Saderengipun lagu menika dipun tepangaken. Para sinden-sinden iki kenalke. Wah. Nah, iki sing duwe hak kenalke ming Pak Ahmad. Lah, Monggo Pak Monggo, Ahmad Pak. jenengan Ayo, kenalke coba Pak. sing Sinden-sindene percaya. Pak. Niki wayu-wayu jan Kula wakilke Pak Pluntang mawon, Meneng Pak. sik toting ngomong wayu-wayu. Berhubung sampun lunas kula wakilke Pak Pluntang mawon. Nggih, niku Nggih. agek DP lho Pak niku Pak. Monggo Pak Pluntang. Lho, niku jenengan Pak. kok sik Dek Eko nang ndi iki? Garwane Pak Aris ndi iki? Turu, gugah. Iki urusane karo Pak Eko kepiye iki nang panggung iki? Ameng kon kenalake kowe kok rawani panen garwane sare apa piye? Ayo kenalke. Dikenalke Pak, monggo Pak. Pak, Monggo monggo Pak Pluntang dikenalke, mawon ayo. langsung. Nggih. Oh nggih. Nggih Dek, musik. Nek pancen ngoten kula minangka sulih ingkang mangkugati Pak Ya, Toro. nggih. Ning jenengan ampun mandhap rumiyin. Amargi menika ingkang merabiani panjenengane lak ngono. Bener. Nggih, ndarep pitepangang. Saka Kula kono, oh saka saka kene. kono. Saka kono sik, saka kono. Ingkang menika ingkang sampun radi kemampu. Nggih. Kemampu piye to jane wong ayune kaya ngono kok. Kemampu ki tuwa ora nom ora. Kuwi dadine tengah-tengah gampange mogol. Mogol. Ndarep pitepangang kanthi asma sinten kuwi dalem saking pundi status menapa? Ayo ta. Ih. Pun lunas napa dereng? Us. Ayo ditakoni Oh, kabeh. sampun lunas napa dereng? Nggih wilujeng dalu Mas Pluntang. Wah, Mas aku geleleng ya, Pak. Kok ya Mas to, Bu? Lah apa? Mbah. Wong wis tuwa ngono kok. Tuwa kok ora pangan codot. Nggih, ngarep Derek ditepangang. Pitepangan Gladi Wano. Nggih. Kula Sri Purwati. Sri Purwati pidalem saking Banyu Biru. status Status sampun gadah bojo. oh, rumah tangga. Lalu menika bojo melu napa mboten? Derek. Oh. Mboten. Oh, ingkang garwane ingkang ngasta kendang nika. Mboten. Oh. Biasane pun Oh, ngendang. biasane ngendang kok Mas, biasane Oh. ngendang. Ingkang dalu menika lenggah wonten pundi? Samenika radi enteng. Nggih menika mbeduk. Oh. Beduk. Oh, nika sik Dek men sulam. So? Men sulamin nggih. Kok men sulam. Jek matur nuwun. Matur nuwun, Mas Pluntang. Lerek ingkang sebelahipun menika mijil saking Tlatah Putih status menapa asma sinten nggih? Sugeng dalu Mbah Pluntang. Dalu. Sugeng dalu Pak Dalang. Sing dalu. Nggih, nderek pitepangan nami kula Dewi. Dewi. Asli saking Kula asli saking Simbok. Simbok. Hah, we diar, Sik, sik. diar. Pak Mudin mriku ndak enten tugelan boto. Arep nggo apa? Arep nggo ngapa? Tak gawe ancik-ancik. Saking Simbok. Garwa Garwa enten. enten ingkang dalu menika ngasta menapa? Ingkang ngasta rebab. Wah, alhamdulillah. Bojomu kok Alhamdulillah. ketoke kok aku ora percaya bojone dhek iki budhek kemelang. Kok ngono iki lho ayu banget bojone kalah awakmu, sampean kalah. Sing ndi? Lah ya garwane ingkang ngrebab niku. Pak Sukar
iki ya dalang garwane ya Ibu Waranggono. Lah nggih niku to. Itu. Loh. Wah kesenengan kene. Oh bojone iki mlaku wis semi kok. Lho aja. Kok semi piye to? Injih matur sembah nuwun. Jenenge wae Sukar. Sukar. Angel sulit hidupnya. Nggih, matur nuwun Nggih, lerek matur sebelahipun. nuwun. Selanjutnya Mbak-mbak cantik sekali ini. Saiki wis angel kok rom kaya piye. Kae. Amin. Bagi iki mau lara untuhe. Sekarat-sekarat saiki wis mari glelek banget. Nggih, ndherek tepangan kanthi asma sinten Mbak Yu? Nggih, saking dalu Pak De Blondang. Pidalem saking pundi, setatas menapa? Nggih. Nami sinten? Nggih, nderek tepang kula Ariyanti. Ariyanti. Galak. Wedok angger bathuke nonong ya ganas ngono kuwi Pak Rip. Dan jenengan kuwi wong kula iki wis matur ket wau ya kok. Heeh, asma Mbak Ariyanti. Pidalem saking? Saking Sumberjo Kecamatan Pabelan. Oh, Pabelan. Nggih. Kuwi ngendi e? Kabupaten Semarang. Oh, iya. Sakitan Solo 3. Nggih. Status. Ibu rumah tangga. Alah ibu rumah tangga matur nuwun. Nggih, sembah nuwun. Kagungan putra pinten? 3. Pengen tambah malih napa mboten? Sing nambahi wae. Oke. Pak Plontang, Pak Detoro, iki mbok piye, menawi Pak Ahmad iki saged lenggah riyen ten mriki. Ora iso. Lah aku manut iki. Ora iso. Lah kok ora iso? Sing murba wase iso bengi sing entuk sing bayar sing di omah. Sapa? Panggung sing duwe hak Plontang. Nah. Kok iso? Ayo. Saka ngendi? Saka ngendi oleh Kenang apa kok manut lenggah kok tak aturi tidak panggung kok gelem nara manut Plontang ora kelakon. Nah. Wis tak dendo pokoke. Yo, matur nuwun. Lerek. Wah, nek iki rada ganas iki. Nderek petemangan Kanjeng Ratu Simbok. Kanthi asma sinten pedalem saking pundi status menapa? Nggih, ngaturaken sugeng dalu Pak Dalang ki Pak De Plontang. Ya kono moro dalange. Ya aja nesu ngono kuwi kayane Pak De Plontang kok. Kok kesunane ket Pak Ahmad, Pak Ahmad. Sampeyan iki lho Pak De Plontang, sampeyan gampang nesu iki gampang tuwek. Lho ngaku ora nesu wis tuwa kok. Lah ya saya tuwek ngono pire nek sing doyan. Heeh. Lah piye to kok hooh iki? Lah pancen nyatane aku dadi JS wae ora ono sing doyan kok. JS Ya apa? apa? Joko Second. Alias DRS. Apa kuwi? Dudo rada suwe. Gleling to. DRS. Inje Mbak sinten wae? Dalem Esther Wulandari Wah, saking Mbak Esther. Ampel Boyolali. Biyen wis tau kloro-loro aku ora Nah, kuat gitu. jajan memangan sarimi nang Kalimantan. Ya, Mbak matur. Kemutan Pak De. Heeh. Mbak Esther dari Boyolali. Ya. Boyolali kota susu. Susu. Nggih. Wah, susune kono iki sip. Kandhane. Sipi apa tahun jajal? Wis kulino. Kondang murnine. Kundang murnine susune kuwi. Sampeyan sing tak jajal susu apa? Sapi. Tenane. Oh dikira susune Esther, dikira aku ki nampik apa piye? Kok ora. Lah. Nggih, matur Nggih, matur nuwun. suwun, Pak De. Sebelahipun menika. Sebelahipun. Nggih, wah, bengi iki lho Mak Tara, jero lupat monem tu 89. Wih, Luar iya. biasa sing kagungan dalem. Si pira apa? Songo. Songo. Moko sijine sak yuta 600. Sayuta pira? Pira? Sak yuta 600. Remeh. Pira? 350. Injih monggo. Sugeng dalu Mbah Plontang. Kuwi lho sing dalu anak Sugeng wedok. dalu. Nggih. Pak Dalang. Ha nyuwun pirsa kanthi asma sinten pidalem saking pundi kanthi status menapa? Nggih nderek tepang nami kula Ani Puji Astuti. Nggih, pidalem Saking GP GP niku napa? genahke. GP iki Gunung Pati. Gunung Pati. GP iki ngetu moto GP ngono Oh, kae. tak kira pikirane sing beduk kae wis geseh. Lah kok gesek? Gesek piye? GP iki kidul buk. Nggih. Injih. Status sampun Statusnya kagungan. napa? Sampun. Alhamdulillah. Tak kira makcange kelingan Ah. nalika ontrang-ontrang kondangi ketoprak ing tlatah Banyu Biru karo PS Bayu. Heeh. Bapak iki ngeroli bareng karo Mas Bayu. Oh. Pak Mudin Banyu Biru, rol ketoprak Banyu Biru. Ayo. Kuwi bareng karo PS Bayu, Mas Bayu ingkang ngeroli. Ayo. Nika putranipun. Oh. Lah niki Peduse. heeh. Matur nuwun. Wedhuse. Ingkang sebelahipun
Derek betepangan kanthi asma sinten bedalem saking pundi statusipun menapa? Wah nek iki cetha isih gadis iki. Gadis sapa? Ketok kaya gadis ya Pak Diplontang ya. Kowe urung tau nglairke macan. Oh kok gadis kok wis ting pecotot kaya ngono. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Mbak Indah. Sugeng Pak dalu. Diplontang. Jan. Mbak Anting. Nggih. Kok wis kenal mbak aku ya, Ting? Hah? Kok wis ngerti mbak aku? Lah sapa to sing ra ngerti Pak Sapa sing ra Diplontang ngerti? ning Semarang iki, he? Apa? Jarene Sapa? ki dagelan kondian. Dagelan kondange lho jarene. Wis saking kondange kuwi wis ditulis ning akhirat kono wis plontang. Ora, mosek sithik iki lho Mas sengkring. Sithik kata-katane iki sengak. Lho iki saking kondangmu kok ya. Tenan kata-katane kok kondang nang akhirat. Lho, heeh. Nggih. Ya kanthi asma, Dik. Nggih, asma kula pun mantun, Pak Dip. Oh, berarti wis ora sesek. Nggih, boten. Iki nombori mbakku sedelo yo. Napa? Tak pacul cangkemmu. Kok ngono to? Lah nek takone asma ki lak ya jenenge Mulane bojomu mati to pacul terus kok Lah ya. ya. ane sing ora kondang takono lek musri takono sukar. Apa piye? Wong mati ki kelangan. Ah. Aku ora perlu susah. Wah. Pitung dino iki lho aku campur sarinan. Lho. Piye to? Doang Kuwi jane apa? bentuk apa kuwi kok campur sari jane Rasa bojone syukur piye? bojone mati. Piye? Wong bojone ninggal kok campur sarinane piye? Lah mula kabeh kuwi kodrating Gusti Allah tak geturana kaya ngopo ora bakal mulih. Mula mati nek mati wis kepati-pati ora bakal bali nang alam donya. Ha iya. Wong urip kuwi berarti kaya woh klopo, Mas. Heeh. Kok iso? Heeh, sing megar saka manggar Manggar. gigal ya to iso. Ha iya. Sing wis tuwa pangan angin ora cidrok ya akeh. Kuwi ibarate umure menungso. Heeh. Ya Wis ora rasa ngomongke kuwi. ora usah. Lah iya to sampeyan dadi bojo ya ora oleh ngono kuwi nek bojo-bojo ngene iki wis ana level-levele dhewe nek arep mati. Contone Iya, piye, Dik? Contone misalkan Pak Toro iki bojone gemati. Gemati. Setia. Setia. Bertanggung jawab kepada istri. Heeh. Kuwi sesuk jenenge nek mati sedo. Sedo. Siksane disudo. Nah. Sedo. Sedo. Kuwi sedo siksane disudo. Siksane disudo. Heeh. Lah lek wiyaga ngene iki ketok nek polos. Polose nggon Polose ning nggon ora nakal. ora nakal. Ora gendak. Iya. Ora medok. Ah. Ora medok. Ngono ya maksudku. Tak genake sik. Piye? Nggon kata-katamu nggon ora gendak iki mau lho. Ora. Ora percaya. Lah aku. ora percaya. Ayo Ngerti kuwi delok delok didelok. sebutane apa? Sebutane iki mati. Mati. Nikmate wis ganti. Nek Oh, yoga. jagelan. Ha, nek ngene iki Nek wong dina dagelan. bojone ra ono kok malah campur sarian sebutane apa? Jiliting. Apa sebutane? Bongko. Lah kok bongko? Diobong ning jero neraka. Ning aku malah seneng sing do munggah swarga nek arep mudhut ora nyileh rek nang nggonku arep ngopo. Wong kono ora ono rek. Ya iki giliran ingkang sing kaya Teletubbies. Kok teletabis piye Wah to? cilik. Lah niki asmane dereng kok wau. Oh kanthi asma Uwes Ura, sapa? Gimah. Gimah Gimah, iki Gimah sapa? sapa? Oh, ngawur Mbah Gimah ngene. Sapa? Gimah ki mbokne Pak Wondo. Ini pajangan. Oh iya Dek pajangan bener. Sinten asma? Nggih. Derek tepang. Ya. Pak Diplontang. Inji anak wedok. Inje dalam pun indah suara Swati. Wah, suarane. Indah suara. Banget Sapa Pak jenenge? Eh? Drawati. Suara suara. Indah, Indah, indah. suara Swati. Kayak Drawati. nom-nom, kayak nom-nomane bojone sampean ya Pak De ya. Kok Apa kowe ngerti? iya? Kowe kok ngerti? Lah ngerti to? Bojoku ki kaya ngene iki. Heeh. Kuwi kecis. Keces. Fitnah. Bojoku ki takono sing demung karo sing rebab kaya tugelan salon iki. Kowe iki sampean iki Ting, tak bojone lek plontang kuwi bentuke kaya tugelan saron. Heeh. Raine kaya lek musri ngene iki. Aku mobil ini dijangin. Sampan ki percaya ora luweh. Nuwun sewu ora kok pamer nggih. Lah kepengin dolan-dolan bos. Pengen nuwun sewu ora kok pamer, aku lak ya di mobil. Ah, iya, Lah gede derek saking tenan. lemune, Heeh. mlebu motor ora kamu tak pancal, lek mlebu. Bojomu Bojoku. njur mati. Terus campur sari. Heeh. kok yo sia-sia omong karo bojone aku dadi bojomu tak puacul kok gundule. Apa? Gundule sampean. Sing dipacul ki sapa? Sampean. Ha gene kok arep macul aku.
Loh, nek aku dadi bojomu, Heeh. ya tak pacul sampean koyo ngono ra aku. Lah Wong kok- wedok disio-sio dideg-ideg. Oh pancen tak pateni kok. Loh. Goro-goro karo ya dah. Matur nuwun. Kuwi dalem saking pundi, Dik? Kula saking TMG. TMG iki apa? Taman budaya apa taman Wah, lah iki nggon. Temanggung. Oh, kondange ya iki sing Dik Indah Saraswati kuwi. Indah Saraswati kok. Saraswati. Indah Saraswati. Ayo kuwi. Apa jal? Napa? Indah Saraswati. TMG. TMG. Heeh, tukang ngomong bocah Ya. karo mbokne. G kok bocah Ayo gitu, mbokne iki pas ora melu ya bocah sing dimong. Nggih, matur nuwun ingkang kados Teletubbies sinten? Halah kaya cangike. Ya sugeng dalu buyut. Mudar. Wis. Rekane arep moncer sithik Iki wis rekoso to, Dik. kayak muni mbah, iki Mbah. muni buyut. Luweh parah. Yo nek sesuk muni mayit kapok. Sing muni mayit sing ndi? Ya aku. Siti. Kowe ngalor melu aku. Melu aku ora mangidul karo bojomu sengsara kowe. Melu aku sukses. Mesti kloro-loro. Gak apa-apa, Mbak. Sampean ngundang iki Mbah Buyut pancen mukake wis mambu-mambu lemah. Sungguh kaya cungkup wae. Wes semena-mena. Derek Monggo. pitepangan kanthi asma sing. Dalam nggih. Nggih. Selamat malam. Dari pitepangan. Nah. Nami kula Risma Windy Itilianawati. Sapa? Sapa? Alon-alon. Duncai mbok medeni. siji. Kok medeni iki? Coba-coba alon-alon. Meneng oh. Aku percaya kowe duwe ning yo Iya. Kowe iki meneng oh. Iki tak genake ngono iki. wis kowe kan genake apa iki seradong. Alah wong aku wis ngerti alamate kuwi kok. Nggo nilipati wamu to. Ayo, coba-coba sapa jenenge? Risma Heeh. Windy. Itilianawati. Ira. Kowe ngerti omahe apa ora? Jenenge nggon Wati mau. Ana aku ngerti nek kowe mesti lali. Ayo wis ora duwe aku. Kowe saiki kancamu sabun saiki ning. Kering. Ayo digo. Ayo kene blakon tak gone. Yo. Wah jancuk. Ya, Mbak Risma, Nggih, Mbak Windy. Risma. Status dalam saking pundi? Dalam saking CLG. CLG. Celengan, Pak. Oh, kuwi pakne jenenge anake keminan. Kok apa? Celeng ki duwe anak kemin. Kemen itu. Heeh, kemin kan anak celeng. Oh, Lah celengan to? Lah iki kemine. Sanes dengan genjike. Ya tau nek iki piye, Bos? Kok aku dunekke anak celeng iki piye? Tinggal Bali. tinggal bali Ikhlas. kono. Sing kagungan wis ngikhlas aku Bali. Heeh. Kowe nek aku celeng, genjik. Ora. Bali lek kuwasa kono. Kono narep dhisik. Aku ora kemrungsung nak kok salib-saliben. Aku meneng kowe kok Pak Ahmad kok aja nyeneni Wong aku. ka umur kuwi kaya KTP seumur hidup kok. Ngopo kowe? Ambo. Ayo apa? Wis. Wah, mbuh apa? Ya, iki status pripun kula genake? Belum kawin. Lah pengen apa piye? Ayo, ora melu lho. Bojomu melu lho iku Siti lho. Nyonyok dadi petok yang nang iki. Melu-melu petruk. Belum kawin, semoga segera bisa kawin. Amin. Enak butuh nggon kuwi mbak ya oke. Wong aku kuwi ya isih greng kok. Mbak Risma belum kawin ya. Belum. Kalau seumpama dapat cowok desa peluang sini mau enggak? Bisa kesempatan ya, Pak? Kok peluang kok? Oh ya kesempatan peluang, heeh bener. Ayo. Iki kira-kira nek entuk wong kene gelem ora? Mboten, Pak. Lah mergane, Alaska ya, Pak. Alaska. Alaska ki Alas karet. Ayo beneran kowe rene golek manteot. apa? Manteot. Manteot ki apa? Manteot ki wohing karet. Oh. Wong ki mantan PTP kok. Mantan apa? PTP kene Dek, itu real ya. Sing kagungan Kajati iki. Heeh. Mbah ya, Pak. Pak De Sutono, bapake bae sing kang Mengku Gati. Heeh. Aku wis dadi sak leting nalika ana PTP Nobo. Kagungan putra Mas Harno. Iki putrane Mas Harno. Mula sing dieslamke to disunatke iku wis klebu buyut.
Leres. Lho, mula aku kuwi nang kene perkara regawe ra mikir kok, Mas. Tenane. Ora mikir nyanyangang no. Wong seniman pada cah tipis wae. Duh, Elok tenan. tenan ora tenan sugih tenan Berarti iki. lek pluntangi barakane canggahe Pak Ahmad ta? Buyut. Buyut. Heeh. Buyut. Buyute ingkang dipun sunataken menika. Elok. Sakliting karo Ahmad Suplontang kuwi. Kok sik urip? Urip dasem kuwi. Kuwi kan reinkarnasi to. Reinkarnasine napa, Pak? Saka tapir mbiyen. Makane kok ya ora ado-ado rupane. Nggih, matur nuwun. Lah iki giliran Ah, iki giliran Ibu Menengo. Bunda Ratu. menengo sing ngurusi aku. Sik tojo satu-satu moncrot itu. Menengo wae enak iki karo aku kuwi asline iki lho. Piye? Dipek dalange iki wis amarga Apa? wis jeleh. Jeleh, Asline biyen iki karo aku ingin. Ingin piye? Ingin nampek. Ndara pitepangang Gladiwanoh Kanjeng Ibu. Gitu. Ngopo kowe kuwi? Ora apa-apa. Bojo ki nak nang omah, kene hakku. Ah iya. Panggung ki dagelan duweni, ning dalang wis duweni hak dhewe. Ya. Hakmu ngelus-elus debok kuwi. Ora kena meri ki, Dagelan. Iya. Ndara pitepangang kanthi asma sinten? Nggih, sugeng dalu Om Plondang. Ugana sithik le, volumene le. Nggon monitor. Om. Nggih, sugeng dalu Om. Lah ya niki ya percaya karo aku tetep Om. Ah iya. Nah namat ke kuwi asline iki wis geseh. Kok iso? Lah sik iso wong sesuk nak Sedilongkas mbok ajak nang ngepon kono. Pasar Bahrowo. Ajeng napa? Untune ganep ana. Kuwi Iki tak untune kei wis tak kei untu iki. Heeh. Untu ondo. Ayo ngomong dinyak-nyak tanggane. Niku tesih palsu. Oh palsu. Palsu. ngisor dhuwur palsu. Palsu Asli, iki. tesih asli urung Urung tuku lho. Saya merongos. Nggih derek nggih. asli malah saya brongos. Derek pitepangaken kagem warga Tlatah Pluang mliginipun ingkang mugati Dik Siti menika garwanipun Pak Dalang. Nggih. Menika bekas pacar kula. Lah ndi ana? Kapan nek pacaran? Pacar ki aja dipamerta pasangan acara dalam kita Pak Wetas dalam pepanggungan. Wow, ngono elok tenane. Ngono. Panganane luwih. Lho aku kuwi kalah raine menang nasib. Piye maksudnya? Lah jajal dalange rene wani nglangkul kowe santet karo wong ini aku lak bebas ya dah. Merongos kowe. Ya merongos. Arep klumat kelamut kowe. Oh. Nggih. Alhamdulillah Mak Tara menika ugi minangkani pamdhipun ingkang mengkugati Dik Anting. Nggih. Kaya mau ana caping gunung ning versi Yojo Madura. Dianuske. Gagrak Terus Madura. ana jenang gula to. Jenang gula. Diparingi jenang gula dhisik. Versine pancen ngerti Pak Dik? Kula mandhap nggih Pak Plunang nggih. Ora iso. Nanggap pek lunga. Ajeng istirahat. Oh, wah istirahat ya nan mandhap nggih mandhap ning keterangane piye. Lah iki arep cair apa ora kowe kuwi? Ting jaket Pak. Jaket ora urusan le jikoke ndek Bapak. Gong medun gong. Ngopo ayo yoga medun. Beh, kok powermu kaya ngene to, Pak? Nuwun sewu, lah nang kene iki berarti kaya aku mlebu sak omah, Dik. Matur karo kamu kugati. Nggih to. Dadine aku alhamdulillah panjenengane isih napak telas saking swargi Mbah Kakung. Lho, kuwi nyoto jenang gula riyin. Jenang Ya, gula. Jenang gula ya jujur Pak, ngimbuk 100. Iki kok malah dremes sih to gamelan. Gamelan dagelan. Ono Bawani ya, Ting. gamelan. Bawani ting. Oh nggih, Pak. Belok Dik. belok barang. Ingkang Nggih. kersakaken Nok Ting, ya iki ingkang Dalem. kugati. Nggih, kula pinangkani nggih Bapak. Heeh. Ya ampun, jeneng kula versi Asmarandana. Ya. Matur sembah nuwun. Lah iki kok uga ana ingkang dipun kersakake, sinom iki nek tak pedhot, gandeng ana uga piyai saka Temanggung, tak gawe fragmen ketoprak jonggrang karo Bandoso. Bagus wes. Apa? Kok apa? Jonggrang karo sapa? Karo ampuh tapir sapa? Ya niku. Jonggrang minak jingga. Heeh, Oh, karo Minak Kamandoko Jingga. nusul. Yo. Ya. Yo. Gegarane. Ayo ting. Kekarane wong agremi Sadurunge nembangke nganu uluk salah. Lah. Ini ana sarian Simbah Ganjur. Leres Oh, ingkang nggih. sare ana kono Dik.
pertelon perapatan iki mu sebelah kene sithik. Men diberkahi. Panjenengane Mak Tara wis sowan rono nyuwun donga pangestu supaya bengi pawikan iso kanthi lestari ora ana langsi apa-apa. Nggih, amit-amit. Mbah Ganjur pangestunipun mugi-mugi acara menika lancar sampai paripurna. Selamat sing ditanggap, selamat sing nanggap. Dagelane selamat ora terserah. Piye iki? Kok njur blunus iki? Ya. Yuk. Derek mendepangaken menika adik kula menika mboten mokal bias wonten sae siji menika saking putra Pak Dalang Kondang ingkang mijil saking tlatah Blitar kanthi asma Mas Sun Tulungagung. Menika putranipun Mas Sun Gondrong mbok bilih panjenengan mbikak wonten channel YouTube Mas Sun Gondrong menika ingkang putra. Masun senes masung. Sun kuwi Nek antengi putrane Pak Sun Gondrong. Pak Sun Gondrong. Nek kowe Sun sing suwe. Ayo malah sangat. Sunggokong kuwi iblis iki. Kok sunggokong lak ya munyuk to. Lah uduk munyuk sampean ki. Lah ya kok Sampeyan iki tapir to jarene. tampir. Keturunane tapir. Ora apa-apa, wong wis trimo karo kahanan kok, Dik. Lah ya ngono wae wis diedani wong wedok akeh lho Pak De. Sapa? Iki Omongno. niki Gak dikira aku ki sapa. zaman SMK. Wah, SMKI. SMKI goke danan karo Pak De Plontang. omongno. Amarga lucu, Lho. imut, Imut duda. Imut ki apa, Dik? ireng kumut-kumut. Ireng mutlak. Ora apa-apa ireng ki manis kok ya. Manis, Aku oh. biyen yo ireng zaman melu Pak Toro pertama nggih Pak De ya. Oh iya. Ireng. Kayak Ya ora biru-biru piye bisa. ngono. Oh, ora geseng kok. Ayo terus kena. Among ati pawi Welak suarane jan kan biyen ora malih. Ya ora beda suaraku, Mas. Apik suaraku ki apik. Ning apik meneh nek aku kuwi ora nyuwara. Sirek kae. luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang Mayang dilungguhi peti itu. yen angel angel Langgung langkung
cengkok serigala. Apa Mas? Serigala. Cengkok serigala. Oh ngono. Heeh, Berarti ngono kaya baung. Heeh, kaya baung. Ning kok ngono gawe kuwi. cengkok. Ning nyatane olahe latimu iso dadi apa ya rasa kang kepenak. Iya to. Jenenge kreatif ngono kuwi. Kreatif Heeh. jenenge sinden iku kudu kreatif. Betul, Setiap sinden itu pasti punya cengkok Betul. tersendiri. Ora beda sedulurmu Sragen kae, Sapa? dhek uget-uget Oh, joget nggih, ngono kae Mas pancen Ika. dia itu punya skill yang sendiri dari teman-temannya. Nggih, idune dileksik. Kelegen permen. Iya. Nggih, jenang gulunge Pak Detara. Oke, yo. Yo. Jenang gulung kowe ojo lali barangan kowe iki kang mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani Awas. Cengkok ya. Terlaling kalangan. Weh, kompak to Mak Tara. Kompak. Ngandhake wong kaca-kaca pradangga uga duweni tanggung jawab. Ya. Dadine kewajiban iki ya kepiye kanan panggung iso regeng. Iya bener sekali. Iki jenenge karawitane apa? Lek. Kiblat papat 5 pancer. Papat lima papat. Heeh, wong ono sing saka Temanggung, ono sing saka Semarang, ono sing apa? Ya kuwi mau kiblat papat 5 pancer. Yuk. Alhamdulillah Mak Jange Nggih. kasembadan kanthi lestari lulus kok marang kahanan kang ora prayoga ning bengi iki ingkang ngersake panjenengane kersa mantuk-mantuk. Nggih, alhamdulillah. Sampun puas napa dereng Pak Endro? Pak Ahmad. Indro. Adoh banget. Waduh men Indro karo Ahmad iki lho. Wis ora Nggih, setok. Pak Ahmad bagaimana apakah jenengan sampun puas? Sampun. Puas, alhamdulillah. Lho ngene ya no. Mula saperangan panjenengane kuwi ling nganceri panjenengane nyancang tanggal dina Minggu sasi ngasih kasembadan. Lah iya to Pak De. Iki wis prahatin. Iki wis tekan ngendi? Jebul mlebu dalan tol, jebul macet. Nggih. Lah iki ya bengi iki sosowan. Mula kang dipun kersake panjenengan ingkang mengku gati gek nunten dipinangkani. Nggih. Iki mau jenang gula wis iki antarane Putra Nuswantara apa Caping Gunung sing versimu kaya biasane
narika nderekke Swargi Masena. Lho. Dalange malah resik-resik Yo debok iki piye wis to? ora apa-apa. Tawone akeh banget iket mau. Walah wong Ayo iki mbok ben dinto ben koyo filler bibire. ya kelakon biyen kok ya kok. Ya iki Nggih. iki matur ae karo Kampengku Gati, caping gunung riyen apa Putra Nusantara? Caping gunung napa Putra Nuswantara? Caping gunung. Caping putra. Caping Putra gundulmu. Caping putra iki piye? Caping Putra iki lak sing duwe Siti. Ya, caping Caping gunung. gunung langsung slendro niki, Pak Dik. Ya. Ha ingkang asta gender menika Ki Surat Hadinawala. Oh, niki dalang. Dadi nawala. Ki Surat Hadinawala ya iki. Surat ki ya nawala iki piye karepe? So ingkang Raka Kintaka. Ora ana sing dlodok kaya aku ki ra ana. Oh iya, dikeki karo dhek kauget-uget parapane Arifin. Oh, Ki Ya, Arifin. ngene Arifin ngono kuwi. Lah iki bengi sedulurmu nang ngene ya nang lor kono. Oh, nggih. Deka sing loro nang kidul kono Dek Nggih, Tatin karo Dek Elisa. Mbak Elisa. Alhamdulillah budaya tanah Jawa tansah ngrembaka mligine Kabupaten Semarang iso nglestareke budaya Jawa. Alhamdulillah. Bawa Dek. Ya. Bawa ya Pak Dek. Oke. Bawani Pak Mat. Bawani to. Sing koke Dek Anting, sing asli kaya biyen. Ya. Iki nek dhewe le gara-gara mengko jam 4. Eh? Nek dhewe le gara-gara jam 4. Aku wis mulih. Engko Tatin luri sarine. Nusul. Heeh, nek jam 4 lho. Heeh. Ini gara-gara. Heeh. Tatin karo Elisa wis tekan ngomah. Ora mesti nek rene mesti nusul aku. Ngono. Heeh. Ya. Ning iki mau dianu karo Pak Ahmad ning bubar aja nganti ngluwi wong salat tahajud. Dadi Piye maksudnya piye iki? Kok ngliwi ora wong salat adzan tahajud subuh piye? maksudku. Salat apa? Tahajud. Ale ora tau salat ning iso ngucap ya iki. Salat tahajud iki jam pira? Jam piro? Jam 3. Jam 12. Jam 9 kena. Yo, capek gunung ting, yuk. Saben bengi saben Gus. Nek to Pak, oh kene ngrungokne larasan-rasane kupinge Ayo budek. saka kok. pemenyura. Ayo, wis to digrambyang aku lak ngerti. Ya coba. Wow. Presiden bergending kok padakan. Lho, suaramu apik te nganti tak bacok. Kok cok bacok iki Cara piye? Kok Madura, Madura. Ya ora bacok. Apa? Ya aja bacok to mosok Ya sindhe kono dibacok. ki nek omongan mesti dibaleni. Oh iya. Ting anting, te sate ngono kuwi. Cok bacok. Cok bacok. Kuwi. Yo. Mon memajang kon kerok. Kon keruk Kon iki. keruk apa? Kon Ayo Kok kata-katanya kok kon keruk iki keruk apa? kerok ki karo niku lho Pak De Plontang. Oh, Iki karo jenenge ki- tata basa niki memang berbeda no Madura karo Kasanah Jawa. budaya Ya. pancen sing dikarepake padha ning ngucap mau beda. Beda. Keruk. Terus dipandani yen memajang ruk keruk. Ora rok kerok. Engko tok pleset nih. Aku ora ngerti pemikirane sampean ngerti aku wis melu sampean wis kecile. Kaya ora ngerti-ngerti ya pemikirane. Dalem. Sing disunati. Oh, gimana sudah sembuh? Wah. Ya ampun. Sisi. Serene be kok buanteng menene to Iki jane. putrane sing disunatke ya iki. Oh. Saiki jujur, Dik. Pripun? Iki sing maringi lah bocah sing disunatke. Nggih. Sampene tegel nampa? Aku jane ra tegel nampa. Gandeng?
gandeng mergane ini apresiasi kepada seniman. Heeh. Tak tompo, engko iso didom sampean Heeh. kanggo pipis. Sik pipis gudulmu kuwi. Dik matur karo bapak. Lupute Pak De Pluntang apa? Ayo matur, lupute Pak De Pluntang menapa? Luputnya Pak De Pluntang apa? Urip. Luput kok urip. Sini adik, sini. Elok tenan Dik, siapa namanya? Siapa namanya tadi? Miftahul Faris Jafran Khair. Oh, Ayo. nama panggilan. Faris. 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 Elok lho iki. Heeh. Wis suwe tak gek wingi sandang nyawer sinden gini. Lah iya. Kok ya bagus men ya? Selar tok gunake apa piye kok andang nyawer iki. Ora. Nggih, semoga kamu sudah sembuh ya ini ya. Semoga Udah sembuh. Dik Faris sudah sembuh. Sudah Udah. sembuh, Lihat, alhamdulillah. lihat. Enggak bisa. Kok dilihat piye? Yo isen toh. Oh alah. Dalange yo. Kan Dalange iki yo ngapa toh? Nek- Kowe yo goblok. Kok goblok Nah, iki? ini Pak Ahmad ngapusi. Bulu rasupit kan gue bukti bahwa malam ini cetok supitan. Ya ora mungkin nek ditokne ning kene. Ya mbok menawa kok gue bukti ki ning endi iso wae. Ya aja gak usah diguguhi le dalange pancen rada pekok nggih. Pokok Boten dasmu napa-napa. kuwi ora. Nggih, semoga kamu bisa menjadi anak Apa? yang soleh, berbakti pada Pak Ahmad dan Ayo. Ibunda. Pokoknya terus semangat belajar. Nggih, terima kasih ya cintaku. Ya ampun kok ganteng banget. Kok koyo Pak Pluntang zaman cilik ya? Sapa? Lho kok piye to iki? Kok malah mutah piye? Ngose Mas. Aku nyuwun izin, nyuwun palilah jenengan ya tak genahke. Piye? Pak Dik, ngose Kowe aja lara ati kemu ngopo? Ngose. Kaya diwek iki mergone. Dek Anteng lak muni. Kowe kaya uka-ukane Faris. Iki tak genahke Dek Anteng lak ngalem aku kok kaya nomorane Pak De Pluntang. Ah. Lah kok lek pasulan wek. Ya aja ngono. Lho mlayu wedi kuwi jenenge sampean ki monster kok trae. Weh, genah kuwi. Ganteng nek namatke saka sedotan ngono kuwi. Lek Pluntang kuwi lumayan. Lah piye? Kowe dinek kaya wek. Heeh. Nek Pak Ahmad yo, saya parah. Kuwi lak wong ya. Wah, kuwi ora genah. Dik, mbok yo aja kok ngono kuwi. Wah, senine gudulmu kuwi. Semarai bapakmu apa? Wah, apa iki? Akeh iki lho dagelan kok dunake uka-ukaan iki akeh iki lho. Ya sujokno ora ana tambahane, nek ana tambahane ora keloro-loro aku. Ning ora apa-apa, aku ora serik, Mas. Ayo ora dagelan kok. Oh, dagelan serik. Profesional kok. Iya. Ayo dudo Wong aku, kok. Dik. Dik. Ya wis ra apa-apa jenenge cah cilik ki jujur ngono kuwi. Pancen aku kaya ukok-ukokan kok. Ya terus ke. Guys, kayak band kono kae terus ora apa-apa. Mon memajeng kon keruk janur koning ratin. Apa kuwi, Ting? Mong memajeng kon Radi keruk. sing kedi. Radin ini cah bagus. Oh. Radin. Radin. Pluntang Raden wek. Jare telo kowe. Kembang bayi madari Menyuruh apa songo? Wah, menyuruh ya, Ting. Mulane telakmu nganti Rapopo, iki Ora jenenge apa-apa. iki profesional. profesional. Ya, teko nek kelungkok-kokane teko nek. Karepmu. Ora bengi iki ra nggo dagelan ora apa-apa. Aja nesu ngono kuwi jenenge dagelan wis iki tuwa nesu. kok. Lho. Iya, ya ampun, ngono lho.
Sik, nyelok Dik, mikir Dik, Dik. Malah jan midunake Pripun, papan pripun? 100. Tapi saya secara jujur. Secara jujur, Pak De Plonang kaya Telek. Kuwi agek kuwi sampean jujur. Heeh. Sing ngajani bapak napa kok sampe dhewe? Aku. Ya putune Mas Harno ya ngono kuwi. Plek kaya Mbah Kakunge. pira-pira. Lah jur sampean arep ngopo rene iki? Kuwi lho. Kayak duit. Damai, Kayak damai. duit. Damai. Damai. Arep kayak det aku nyogok ngono. Ya. Sampean iki guyu apa gumoh? Ya weruh kowe kuwi apa dadi. Jur iso wek kuwi. Ha kuwi agek diunekke uka-ukane 100. Ayo nek diunekke. Asu kuwi 200. Lho ora apa-apa, Dek. Nandake muga-muga jenengan karo warga Tlatah Pluang ki iso dadi asu. Lah kok iso? Aku selalu untukmu. Weh. Lho, jadi pangan mentah. Kene 100. Nah, iki. Ora apa-apa. Metu tenan. Ah, ini trimo Ora ta ora diunekke. apa-apa, Dek, sampean muni wae ora apa-apa, bapakmu bayar aku ya 3,5 juta kok. Ya ora apa-apa. Sampean nang kene wae ya. Iya. Iya. Ibu mun sare. Bon. Ayo wis ibu bapak ndelok wayang, mirengke suarane banteng kuwi nuwun sewu, aku semirsani luar biasa. Betul? Lho, real, Dik. Daturke miki monggo Mbak Anting ngono. Ril sepur. Terus dasmu. Elok damai wis 100 e. Ayo karang ya uka-ukaan kok ya ora apa-apa. Awak dunek apa wae penting aku kuwi duit kok. Pasrene sinkron. Ayo iki dalange iki ya memberikan contoh yang tidak baik. Ya baik kok pendo pinter kok ya pengendange. Panas. Yes, pripun Pak De. Lho, sing kagungan dalem no, jujur ya, aku Nggih, sak nggih. keplasan, Pripun. sak keplase saka pandelengku ngasih luar biasa. Betul? Betul. Alah, sampean iki yo bahasane wong ditanggap yo ngono kuwi. Heeh. Ha iya. Panas ojan lengaling sayang cabe gunung Parian. saka sinden. Kosinden Faris. Ben klunya Faris. Ayo saka ibu sing paling pojokan. Kanjeng Ratu Simbok. Mbak Kanjeng Ratu Simbok. Heeh. Tak kira Mbak Wiwit iki mau. Wiwite sapa? Wiwite sapa? Cak Dikin. Ah, wiwite dikinungko jeduk dawet ngono kok. Biyen Yo. ki karo aku wis ingin kuwi. Sapa? Mbak Wiwit sapa sing kae? Nggih mending Mas siduk bawet jenengan ngunjuk dawet nek mboten nenten siduke badhe dikokop. Klokop biasa wong bujang kok. Belono ngokop kok. Sekarang ya uka-ukaan kok ya Menyang tadi. Paris Mas. Menyang Numpak Paris. Motor mabur. Gue numpak motor mabur. Sinang Paris. Bakale muga urip makmur. Amin. Giliran kuwi bojone sing ngendang kuwi. Yo sebelahe. Mangan sosis. Mangan sosis. Loloden. Yo iki mung parian kok loloden Lah iya loloden. ya dicokot apa ya arep di Dimut yo ngono kowe iki yo.
Ya. Mangan sosis. Mangan sosis. Dicampur bayem. Dicampur bayem. Muga Dek Faris. Ayem tentrem. Amin. Ayo sandinge. Allahumma amin. Lali ra kaya garing midi nganti. Yo. Iris. Waduh. Iris. Jangan keluar. Wah, kesukaanku. Enak ya Pak C. Alot. Mugi Dek Faris dadi anak soleh. Amin. Allahumma amin. Kurang dhuwur aku. Kowe iki kok piye? Aku manut kowe kok ya. Selanjutnya. Wah. Ayo si Di Esther Doane sinden ki mesti ki bakal mujarab mandi. Bu ana critamu tak critani nek rampung. Iya. Sejarah tentang sinden. Iya. Critani ora? Engko wae nek rampung. Ya. Iki sejarah kuwi penting ngelmu iki. Betul. Iki ono hubungane karo Keraton Ngayogyakarta. Sip. Nah. Ayo teruske, engko tak sejarahke. Men sinden ki merasa bangga. Ayo cepet. Menyang pakis. Cedak. Tuku anggur. Oh, terane ketemu Egul. Mugi Dek Faris panjang umur. Allahumma amin. Ora. Piye to? Nadane iki piye to? Awak kanca Pradowo iki kompak kok aku mbek sampean geseh iki ngopo? Nadane iki kepiye? Wah, sekarang kaya garing midi angel. Oh, iya. Yo gilire. Melu baris. Wah, Melu jalan. baris. Terus melayu banter. Hmm. Mugi Dek Faris dadi bocah pinter. Ayo. Allahumma amin. Coba Allahumma amin. Lah. Oh. Yo. Ayo Mbak Ida Swarawati. Mbak Pati. Iki sinden digodhog ora empuk iki. Mogol. Sapa-sapa disindeni. Ayo, Mbak. Weh. Sing ngomong sapa mau? Ora Pak Nun sewu, kata-katane kanca yoga karo aku sengak ngopo? Kole muni ana linggis gidulek gita ngono iki. Kok linggis didulek piye? Linggis jojoke gita kok. Nah, Kalusen. Yo, ayo. Pak Blontang nangis. Pak Blontang. Kenarep ngopo iki? Aja pede. Kepingin es. Kepengin es. Heeh. Mugi Dek Faris Heeh. dados bocah ingkang sukses. Amin. Allahumma amin. Pas. Ayo, Sekretariat arep bagusi kowe. Risma Windy Itiliaswati yo. Coba jenengmu. Napa? Coba jenengmu mau. Hati. Ayo. Aku paling seneng krungu ngono kuwi. Aku wis lali Ning ati iki maces. Ayo, Riz. Oh. Yuk. Manuk kenari. Loh. Faris kok kenari iki. Wis menengo pariang kok. Oh iya, manuk Sabar. Manuk kenari terus. Tak iris-iris. Wah, kejem nih kowe. Ganas kuwi. Ganas e. Manuk kok diiris-iris. Aja wong gawe dulu. Ya ora. Ha iya. Melas. Kudune iki dilus-lus mah diiris-iris. Muga Mas Faris Loh. Kowe Kenari lho ngarep. kenari sike. Muga Mas Fari ngono. Oh iya Pak. Ya. Yo. Ya. Baleni nenu Pak. Ayo baleni no kleru kok.
Aku ngiris-ngiris. Aku ngiris-iris. Manuk kenari. Aduh. Yes. Moga Mas Faris Heeh. selalu menikmati dan diberkahi. Amin. Allahumma amin. Ayo, ayo sayang. Ibu Ratu ini kan jajal-jajal piye nek. Bojoku paling ayu dhewe. Lah iya to yo. Kulite putih mulus. Apa? Irenge ming sithik menyan. Iki tak teruske geseh Aja lho iki. ngono to, Pak. Iki tak teruske geseh lho. Aku ngerti kono kuwi to. Ayo. Yo. Mbah Blontang Ceriwis. Nah, Iki beda dhewe iki lho. Oh. Kakean ngomong. Kakak ngomong. Oh, Jur. Mugi Mas Faris suka menolong. Amin. Amin Allahumma amin. Tambah kleru. Wah, besek terus. Ket mau. Wah, nada iki ra penting sepenting ki lafale. Wis dalang ngeyel yo ngono kuwi. Ayo kowe ting. Wah, kowe urung. Lah dalange urung kok. Lah aku kan nyejarake tentang sinden. Oh iya. Karo Keraton Ngayogyakarta. Waduh. Ngono hubungane erat bar Maulid Nabi barang ya. Piye maksudnya? Wih, kowe ngerti sejarah sinden? Ora wis engko wae. Begitu apa sinden kuwi jasane sangat besar bagi pembangunan Keraton Ngayogyakarta. Loh, makane kuwi nek sing jasane besar wis ngerti jasane besar ya genten dalange sing renek Nah, jasane. kowe ngerti ora jasa nggo apa? Jasa apa? Lho, kowe ngerti ora? Kayu-kayu apa Keraton Ngayogyakarta kae. Kae kayu jati. Kae saka Kalimantan. Heeh. Nah, zaman biyen kethok ning Kalimantan. Zaman biyen kayune kok mbok gedene sak omah. Ora kaya saiki biyen gedene sak omah. Lah carane ning gone Yojo kuwi dikelekke kali Serayu, deret nyabrang laut tekan Pulau Jawa. Terus Lah, zaman semono kuwi nyebangi wit-wit cemplungke kali. Wite ora gelem kemambang. Do nyilem kabeh. Nah, terus ana wong pinter iki kudu disindeni. heeh. Jimukke sinden ning Yojo gawa ning Kalimantan. Timpuh ning ngarep kali. Yo Mas, yo Mas. Ya masuk angin. Saci seswa. Wah, kayune langsung kemambang kabeh. Blu. Taleni dadi siji iso tekan Pulau Jawa. Kok iso ki jane sejarahe sampeyan saka ndi? Umpama ya. Oh, lah nyep. Lah mula tak genake kok Mas Jarwo masuk angin iki mu lho. Iki dagelane Kutoarjo. Ya Ayo, terus kena, Ting. terus ke. Parian ting parian. Ora usah. Kok panggah kon parian ae jare dalange nyapa to? Ane aku cetha iso nek aku. Ning Ramandi nek aku parian. Yo. Panas ujan ling-aling sayang. Iki mau wis. Iya kok sik sabar diteruske lho. Ya. Cabing gunung. Yo. Bejone plontang sing bayar akeh sing di omah ra dimek janggute kak aku dimek janggute lak rezekine plontang to, Pak. Wah, aku kalah raine menang nasib kok. Kowe tak demok janggutmu apa? Hah? Tak demok janggutmu piye? Lah demok kowe iki nggo tungkake. Kowe tak disi wong iki dagelane kidul kok. Ayo. Misowa ayo lek plontang. Mi. Kuwi cara Jawa, Madura. Mi somah. Sampe gunung. Nganggo sayang, nganggo Sayang. sayang, nganggo sayang. Sing Dijak tak sayang sapa wong aku ora duwe. Pak Toro. Oh sudi. Tungkak mo. Ayo kowe sadene. Mi. Miswa. Heeh. Lho ndang kok. Oh kowe. Misowa. Lho iki miswane sapa to Pak Oh De? kowe Kowe lho. sisan. Misowa cabing Tetep Jawa. gunung sayang. Ya terus. Nadyan Make make. abine ka
suling mandang dimike lake ino menason berse bawane paripurna bablasé no langgam no panjenengane iki lho percaya lho sakliran panjenengane wis maklir sare iki mau ayo ra Napa nggih to, Pak? nggih wong aku weruh kok kaiki ora ngantuk ngopo kaiki lagi mengheningkan cipta kowe ora ngantuk kowe iki Menikmati, mengapresiasi. kedep lha kok kedep ning suwe Nggih, kula riyen napa kendang riyen napa-napa riyen napa-napa? wis vokal dhisik Nggih. yuk ki jaman berjalan boleh kengan keteran bilen romah gonggo mino serampat yo jaiponge tung tung pak ayo jaiponge sup yo Sekar bisa yo dangdut yo kur anting goyang aja as teman ber as tak gunung tak
tepuk tangan. Matur Untuk sampeyan. Sampun, Pakde. Ela. Matur kae kamangku gati kados pundi. Kados pundi Bapak Ahmad? Menapa panjenengan sampun puas dengan pelayanan saya? Wah, tetep elok. Nek wis mencapai dangdut ngene iki wis bacut panas. Nggih, nggih, nggih. Penuh dengan goyang-goyang. Goyang apa? Wih, mongko goyang ki ana loro lho, Ting. Lah napa? Ati kono lek pontang goyang ki ana loro ya, Lek ya. Goyang ki ana loro. Goyang luar karo dalam. Goyang luar. Saya goyang luar. Ayo Lek pontang, goyang luar. Yuk. Kendang jaipong. Dung tang dung deng. Yuk. Hup. Ya. Hup. Goyang luar itu bisa Goyang. dilihat. Pandangan terlihat. Oh, bisa dia. Kalau goyang dalam itu hanya bisa dirasakan. Oke. Pejamkan mata. Yuk. Hup, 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 hup. Apa yang kamu rasakan, Rek? Alek. Kok Alek iki piye? Ayo pola iki nang jero wong goyang dalam kok. Warpo jabane meneng wae ning. Ning goyangku ora jero ora karuan. Oh, hanya bisa dirasakan. Rasakan. Ayo, anting goyang luar. Anting. Yuk. Ih, asik. Ya. Goyang luar. Goyang luar. Goyang dalam selanjutnya. Menang, pejamkan mata, bayangkan sesuatu, rasakan apa yang kamu apa yang kamu rasakan? Kok rasake apa no? Yang saya rasakan sampai kepala. Aduh. Diketaki apa piye kan lagi? Ya ora. Oh, Ayo jenenge membayangkan apa? sesuatu ya. Membayangkan Ayo. kendang jaipong yang wah enak banget. Oh, wong kae kuwi aja senggel. Ayo